Burung ya? Yo. Meng Hong Kong yo Mandarin yo Seoul neng mana Angel. Kanggo panitia. Ketuan papai angga kanggo panitia jare pengen gawe omah kula mangga karo pacung Idris dilawani pacung Idris bujang kacung Idris ayae ora sayang doyan temenan ayae ora bos pipit Mamae Caskia paling hebat Mamae Caskia jare nanggam duwi warna kacung Idris aduh kacung Idris dilawani wong wadon bujang ayae Caskia Ayah Dania, sano berarti. Mamae Alisa, Mamae Alisa, Mamae Alisa. Wow.
bohong ayah Flora, ayah Flora. Sing melasa ning wong wadon bos pipin, bos pipin aja gawe bos pipin. Nangis ketuan bos pipin, bos pipin, bos pipin, bos pipin nani, bos pipin nani. Mamai Alisa, mamai Alisa, mamai Alisa. Jare nanggap duwi warna mamai Alisa, mamai Alisa, mamai Alisa. Sing melasa mamai Alisa, mamai Alisa. Dilawani mamai Alisa, mola mamai Alisa sayang. Sampean ing omah malah demenan mamai Alisa. Ayah Flora, ayah Flora, ayah Flora, ayah Flora, ayah Flora.